Liru. Ora apa-apa. Aduh. Aduh. Piye kowe kok ngono kuwi gagasan kowe? Ayo wis ben ora apa-apa minggu semangat kok ya. Ngalorke meneh ben ae wis. Walah iki Elisa iki. Aduh. Elisa iki suarane keren kuwi iso lho. Waduh. Malah iso diparani tangga teparo. Mangga. Aduh. Ngandel ora ropel to dhek isoan. Ngalorke meneh. Yo. Duh. Aduh. Iki ngapae, Kang? Anjur sasut-sasut ki ora. Ngrasake tenan aku tak. Niatku ya tak oyak-oyake wektune ning nyatane ya jam 2. Monggo saiki wayangan saiki ora kaya jaman semono. Jaman biyen, jaman mbahku, jaman wong tuaku biyen yaene iki isih santai. Monggo-monggo nek rampung mesti 5:30 kae ge. Wetane wis pading. Wah, ning ya saiki wis ora kaya biyen. Jamanipun sampun benten, jaman sakmangke menika nuwun sewu mboten kok perkais menapa-menapa ning raosipun menika mboten sekeca menawi masjid sampun ngumandangaken adan apa mriki tasih teng Gedhumbing mungkin ndak dipun kinten mboten wonten raos toleransi. Wayange rampung, kukut-kukut, terus njupuk air wudu. Budal ning musala nindakake adan subuh. Mula wayang sak menika 3:30 jam 4 niku wis paripurna ini wis apik. Mboten kudu tekan biar menika mboten. Wong nyatane nek tumrap kula menika nuwun sewu. Organ-organ tubuh menika jane ya kudu ngaso. Organ tubuh menika kudu ngaso. Mripat ya kudu merem, awak kudu semeleh, peredaran darah kudu lancar, jantung ya kudu sing ngajeg. Terus sikil ya kudu iso dislonjorke. Mula apa ta sebabe nek wanci gara-gara menika tartemtu kawon sok-sok kalah di ana sing mestani woh gayeng nek limbukan makane gara-gara. Nek riyen gayeng gara-gara mbiyen mboten nganggo limbukan. Nek saniki pancen diarani gayeng limbukan. Mergane organ tubuh menika tasih sehat, mripat isih cetha, utek isih iso nampa. Mula nek guyu ya pol-polan nek sore. Ning yaene iki mbok nganti ling gawe ukara sing kepiye mesti angel. Dadi soalé wis pancen wis sabot tenan. Ning mboten napa-napa wong nyatanipun nggih kedah ngaten. Ning nong derek mangayu bagya munggihan waring anggenipun sampun kelampan ngadani rasulan. Mugi-mugi menapa dipun kajengaken para bapak-bapak pepundhen pinisepuh mitra kawruh samlengga wonten ing munggilan waring menika. Sageta tinampi kersanipun Gusti anggenipun ngucapaken syukur taun kepengker sampun paring menapa kemawon tumraping dusun Wamunggilan Waring sak pengajeng benjang langkung saing samukawisipun. Amin. Mriki saged kula aturaken. Ning nong. Nggih, matur nuwun. Tanpa pepindhan wah jan
Sajaiki seksi konsumsi rada kelegan. Titik-titik metu, titik-titik metu. Bareng sesuk bubar ra ono apa-apa. Ah ya wis. Mergo dintekke bengi. Ning mboten napa-napa, Pak. Malah sampun ngantos dipun paringi napa-napa. Benjing-benjing menika kula ngertos cirinipun kanca-kanca kula menika nuwun sewu mboten kok perkawis mboten purun mboten. Ning nek le nyambut gawe niku nuwun sewu rada arang-arang menika mesti purun kampir lajeng mlempak wonten wingking kelir dipun sediani napa-napa nggih tempu dipun dahar. Ning kanca-kanca menika saking kesele kadang kala jluk saka panggung pengine mlebu mobil, mlebu bis terus ngaso. Mula akeh sing wis gaweke apa-apa terus ora dimaem menika terus dadi gelaning masyarakat utawi panitia menika nyuwun pangapunten. Sampun benjing-benjing mboten sah mawon. Kados nika mangke menawi upami singkang terakhir nggih para konsumsi langsung kundur nggih mawon mboten napa-napa. Lho kok malah aku malah hakon iki piye to iki? Mboten napa-napa. Bincang-bincang menika mboten dipun damelaken. Sampun repot-repot, sampun repot-repot. Saestu menika lahir batin. Pun kajenge medhun terus do bali dhewe-dhewe. Ning nong. Aku sok mesakake nek wis digaweke. Wah, mongko diga lebokke nang kono ajang gedhe banget. Nek disinggol mak wor-wor wah jenang. Digaweke jenang karo jangan lombok ya ora dimaem. Wanggere ana sing ngombo saka ngarepan. ST lho iki, ST lho. Soto lho. Ah, malah domplumpu. Mboten manung guyonipun. Resire sandil la. Aduh salele paduke padha ngunine. Ngunine. Enak tenan. Dipun dawuhaken nang ndangkang garing karo Bagong ndak wektune ngoyak. Wayu cakrane rat ki bubar gara-gara isih dawa lakone mengko ndak ora tekan wektune wis entek isih ngangung-ngangung ndak mboten prayogi. Mongone koan Ibu Wahyu Krisnawati nomor 2 saking ler. Biyen ngawur wae. Bu lah kleru kabeh aku iki rumah saku madhep ngulon iki aku. Wis. Nah karang yo mangkat yo turu. Tangi-tangi wis tekan parkiran. Ora ngerti rol kidul wetan kulon. Monggo Mbak Wahyu. Wong tua malah minggat ora. Ngrekoso saka omah sikile becik ting gedhingklang ora karo-karo kono bareng tekan kene kok malah lunga. Nembang Risiri Santira kok terus lunga. Iya padake. Kakang Mbak Yo aja lali welingku yen kowe lumaku. Jungkir balik ketraman. Mangga terus ke cakepane napa? Ya. Mantar balik jungkir akeh korban ketrawasan. Lulae rasane sinyal apine sopir. Sinden cacah songo mula ya gumerah ora karo-karuan. Nena. Mangga. Aja padha lena elinga tatae nyawa. Prayoga manuja. Srepeke Mas.
buta-buta galah Solae lunja-lunja sarwi cikra-cikra nandang kanca nuli tanja kelingat tepane rupamu teng jalone iki buron apa ta sego buron kang ate lawang kowe wewe sing bara-barai lawang kowe wewe sing bara-barai aku wedi ayo kanca padha bali telung kai mripate terak-terak terak-terak kulite ambang kerak terak-terak bokonge terak-terak hei bokong plerak-plerak senengane ora lek ku omong ki kleru ngarep muni mripat kok kleru ba ya Sugriwa yo nyuwun suwantene Ibu Prastiwi ingkang pinggir piyambak ya dipun jawang tak nyusul Kang Gareng kalih Mas Petro monggo ya Etan paling kulon samono Slamet ta, Tru. Pangestumu apik. Kowe kok bola-bali ping 3 liwat ngarep omah kok kaya-kaya ngarep omah kok ledhek ngopo to, Kleng? Kupak gemuk. Lho. Ora ngerti to ya. Ya usaha liyane aku ning sawaning Tegal ki rak ya mbok menawa budidaya meningkatkan perekonomianku iso rada apik meneh. Buka bengkel aku. Weh. Syukur. Lah kepiye ta? Nyatane ya iso, wingi dandani montor Yamaha 75 kae tak juandani tak bongkar mesine. Heeh. Tak balekke meneh barang dilebokke siji mlakune mundur. Ayo. Apa ora gleleng? Lah ora seneni karo sing duwe. Ayo senen ya tak bongkar meneh. Ya sing cilik-cilik dhisik ora usah dadak ngangkat sing dhuwur. Mula terus tak tutup tulisane. Oh. Bengkel sepeda motor, motore tak tutup tak cet bengkel sepeda. Syukur. So dandani pit pengestumu. Kok kowe kok nang ngarep omah kok akeh ember kek ngopo, Gong? Aku kok apa jenenge daftarke dadi baby sister. Weh. Daftarke maksudnya aku buka momong cah cilik-cilik kuwi lho, Tru. Oh, saking tresnaku lho bocah-bocah. Aku ki nek karo bayi iki gemes. Ya ana sing nitipke. Ana 3 mati 1. Nitipke baby sister kok mati. Kleru nang gula wentah. Iya. Kena dituntut karo sing duwe kowe. Pengestune ora wong sing nganggo praktek iki bayi kucing kok. Oh. Ning saiki wis ana bayi wong tenan. Tegese wis iso gula wentah. Bayi wis pinter aku saiki. Oh. Bojoku sing takon kerja, aku sing gula wentah bayi. Ya syukur. Gareng ya wis iso nek ming ngrakit pit wae aku iso. Carane ngrakit pit pertama kali piring. Carane ngrakit pit yang pertama kali tuku ban, tuku pelek loro. Nek wis bar tuku pelek terus tuku popok. Carane gula wentah bayi iki nganggo popok. Pertama kali aja dinggoni kathok, ndak iritasi kulite. Oh, gawe popok sik. Men supaya bocahe sehat. Iya. Bar tuku popok terus tuku setang. Setang ki nomor 2, Tru. Bar setang sedel. Ku nek bar sedel terus tuku sabun bayi. Bar tuku sabun bayi, wis sedia kabeh terus tuku ember. Ku nek tuku ember terus tuku rim. Nah, carane ngrakit mulai alon-alon. Pelek kuwi mau dileboni porok. Terus bar dileboni porok, pelek mau cegur ke ember.
dikosoki alon-alon aja nganti babak kulite. Mergo kulit bayi iki tipis terus iso disebut kulit ari. Bar kuwi terus dipadinai laker. Laker iki nggo mubengke roda. Nek ora ana lakere rodane ora iso mubeng. Mula kudu main ngate bar dine laker porok wis kepasang terus dipasangi popok. Bar didusi pasangi popok, bayi diklekarke terus pasangi popok nggon ngisoran kene iki men aja nganti iritasi kulite. Bar pasangi popok terus dikeki sedel. Sedel ki wigati mergo nek ora ana sedele ra iso dinggo genjot pedal. Ya. Bar kei pedal supaya ban kuwi aja nganti ngak-ngik. Kuwi terus dinahi pupur. Bayi iki kudu dipupuri men ketok wangi. Bar dipupuri kok terus dileleti gemuk. Supaya mubenge ban kuwi iso rata. Nah, bar dikei gemuk, wis rada terakit terus dipasangi kaos utawa klambi bayi. Bar dipasangi kaos karo klambi bayi, terus mengko wis mulai iso mlaku, pite wis mulai iso mlaku. Terus nek iso mlaku, pit kuwi ditumpaki. Nek ditumpaki terus diturokke nang peturon. Bar turokke nang peturon terus ditepasi, terus ditumpaki. Men mudar bayine, heeh. Siji-siji aku ki bingung ya, kowe ki ngomongke rakit pit Bagong ngomongke nggula wentah bayi. Bingung aku dadine. Engko nek wis bayike kuwi meneng keke mbokne. Wis ngono ta, nek wis terus bar kuwi engko terus pite kuwi dijajal kepenak, dienggo mubeng-mubeng, kala mangsa iso dienggo nyambut gawe. Nek wis rampung terus sendekke nang omah. Ngono, engko nek sendeke nang omah, terus dicoba meneh supaya lanyah, laker-lakere iki lanyah. Ha iya. Terus piye gong kowe? Aku wis kentekan ngakal iki, Tru. Kentekan ngakal piye? Kisuh pikir aku. Garek ngrakit pit aku nggula wentah bayi iki. Nek ya ora umum kok gong sak kowe kok nggula wentah bayi iki jenenge ora umum. Nek kaya kowe iki ya belajar apa ta apa liyane nggula wentah bayi. Nek nggula wentah bayi iki wong wedok. Ora wong lanang kaya ngono kuwi. Wong lanang kuwi luwih kasar tandang grayange tinimbane wong wedok. Nek menurut aku kok bener. Karena ora ana gawean liyane jajale. Aku nganti bingung rasane. Nyambut gawe nang sawah macul ya aku iki kecendhiken. Nek jeblok nang sawah mongko liyane do sak dengkul aku iso sak dodo. Lah arep macul piye bayangno? Ha iya. Arep nang Tegal ra duwe macul itake kan wonge apa? Wong liya apa? Ya ora mungkin ya. Mula wong iki golek gawean lho, dadi iso makani anak bojo. Bocah kok ora kesete ra jamak-jamak nyambut gawe moh karepe anake sekolahe dhuwur. Ora ngece ra. Anakku iki saiki nang Polda. Weh. Alhamdulillah dadi polisi le, kecekel. Wong kecekel kok bangga ora. Nek ora anak Bagong ora mungkin kecekel. Anakku ki le kok nek nyolong kudu kecekel, men gleleng. Kok iso gleleng? Lho, wong kecekel polisi ki gleleng lho, Truk. Nang ndi-ndi dikawal ayo. Mengarep nang kamar mandi tutke polisi. Mengarep mangane delok panganane beracun apa ora. Ora gleleng. Ora ana wong sing pangkate dhuwur mengarep nang kamar mandi kok tutke polisi. Kejaba nek anakku. Ya anakmu ki narapidana wedi nek melayu. Cah goblok ora. Petro, ngapa Mas Garing? Mau sore gayenge ora jamak gedhumbyengan ngaturke panglipur kagem para muda. Heeh. Sing jeneng pergelaran Ringgit Purwa iki saiki nek iso ngladeni sak kabehe, Truk. Ya, sing sepuh dicaosi, sing muda dicaosi. Sing muda wis dicaoski sore mau nalika limbukan, gayenge ora jamak-jamak, iramane ya sarwa keras. Lah iki sing alusan ngene iki diantu-antu dening para sepuh. Ya, mula kowe karo aku wajib ngaturke para sepuh. Ya. Saiki kagem para pinisepuh, kagem para pinisepuh. Kowe sore mawon sing nyuwun kutut manggung, apa iya? Nek nggon awala iki jan wah. Nganti nek ora diaturke lali ndan. Iya. Diaturke rek. Ya, aku tak sing ngaturke ya. Ya. Sapa sing kepareng nembang?
Sing kepareng nyekar panjenengane Mbak Ayu Purwalestari. Oh iya. Wis mari wae, Tru. Mari piye? Mau bengi rak kowe kaya wong petok to mau bengi. Mau bengi nendi ora? Wah, wis aku nganti bingung nganti ra iso kemecap apa-apa. Saiki wis sembuh. Wis, alhamdulillah. Daturke Truk Slendro apa Pilok manut. Nek sing kulino dimidhangetke para sepuh ki ya sing Slendro. Ha iya ning Pilok barang ya iso. Ya. Slendro Pilok ora masalah ring, sing penting kepenak. Mulane kuwi. Heeh. Ngandel ora. Sinden jejer kuwi wis ongap-angop. Oh, wis nuthuki sikile dhewe. Ora suwe-suwe nuthuki eblek barang. Wis ben ra apa-apa nengke wae. Kowe ngampet sedilo kok ora kuat. Engko nek ora kon nembang ndak ngantuk kuwi engko nembang ya, Tru. Ya. Yo, mangga Mbak Ayu. Nanoneno. Wah, karo leren. Heeh. Karo leren. Utut manggo ki marai flu apa ya, Tru? Kok marai flu? Ayo, wayahe sing wahing pirang-pirang. Wase. Ya ora pancen kuwi hawane adem. Mau bengi ngrasake ora kowe? Adem angine buantere ora jamak-jamak mongko tekan esuk. Wah, jan aku ora tekan marah tak ombeni obat flu, langsung iso diare lah aku, Tru. Lho. Kok ora nyambung ngono? Flu ki ya pilek, heeh. Wadem tenan tanganku nganti raiku ngene tak demek kaya wis ora krasa ae lho, raine kaya kandel lho, Tru. Mongko pangananku ora bung lho. Ha iya. Lho kok panganane ora bung? Wong yang panganane bung, heeh, ku nek gedhe rai gedhe, raine kandel. Mongko pangananku ora bung kok raine kandel berarti mergo hawa. Ha iya, iya. Monggo, ya. Sesuk nek iso latihan Wahyu Kala Seba iki sing nyuwun akeh banget. Oh iya. Wahyu Kala Seba iki sing piye rek, Gong? Sing piye ta ya, Kak? Hah? Rumeksa ingsun nananane tur angkara. Kowe ngopo sak karepku kok. Wong aku ya ora apal kok diseneni ora. Ana aku apal iki tok seneni wong aku ora apal ya sak karep sak mengone cangkemku. Iki nyeneni sapa iki? Iki lho. Si Anting iki jan apa-apa kok disalahke. Ya ora apal ya bebas. Padha kuwi berarti padha karo ngono sing apa jenenge? Apa rodane saka menungsa nggo ngangkut gareng. Tak kepruk slop ndasmu lho. Wong tuwa kok ditumpake roda saka menungsa. Arsa ha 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 muni
Getanang tong tang tong tang tong tang tong tang. Kuwi ngapa kuwi? Mau kae lho sore mau ora nganggo ngono kuwi to. Kuwi nek cara Banyuwangi Grajagan iki kutut manggung getanang tong tang getanang tong sulak mripanmu muter wae. Sabar, sabar. Aku iki ning omah arep gara-gara wis dipadoni bojo ning kene diget-geti ora. Lah masalahe apa? Wis ora usah tak omongke nah. Senengane. Ya, terus Ning neng Plababang. Anggere ngene iki wiyaga wis kentekan energi. Wis do mengkari antuk-antuk to kae. Ya mripate iki ya melek, ning sing siji merem. Ha iya. Ya ora apa-apa wis ben karang ya kesel tenan kok ya, Gong. Wong nabuh iki kesel tenan. Mongko kancaku iki nabuh sasat saben bengi. Oh, apa ora? Nganti eneng sing paring pangandikan lho. Kula niku salut kalih kanca-kanca sampeyan Pak Petro. Aja dialem to ndak do gleleng. Rasa domong. Iya. Heeh. Men semangat apa ndak mungkin. Terus armu gak panggung dos petici. Ya wis ben ta ya. Ya. Keringat anggung nyamanas. Nek pancen iso pancen top tenan Mbak Ayu ki pancen luar biasa. anggung Manas. Ukele. Top tenan manyen iso nirake. Kuwi engger seneng kok anarkis lho lah. Oh, kok adine dicuthuk nganggo cengel top. Wah, jan seneng. Ah bojo kae tiba dhuwur terus. Oh. Ora dadi. Ati. Terus guys, terus. Semangat. Ben anu ben utekku encer, cecek ngono. Ya. Ayo, sehidup semati to. Kowe mangan kepiting, dhek mangan yuyu gembur. Padake lele. Cetes ki apa? Meteti iki lho, cetuk-cetuk. Terus? Kung. Sip. Siren. Genti, ngendi kono mau? Kono lor. Kono kidul, lore. Ayo kowe kuwi malah mbusengut ora. Lah, rak tenan to, budak tenan to. Wong dikon kok malah tingak-tinguk ora. Tin, kowe kuwi. Kula ta, Pak? Ngematke cangkemku. Kowe kuwi. Cangkeme sapa? Cangkemku. Kowe hur ketekung. Ayo. Kok ngono kok ora ngakoni ora. Ayo, cetes. Wah, ayo piye, Gong? Ayo kutut semene gedene.
Ah mesti anggunge jos. Iki nek dikandhang kowe plangkringane nek ora glugu. Cetha coklek pangkringane. Semono ya. Kong. Meneh apa? Meneh. Kong, ya. Kong. Oh, piye? Nganggo hong. Mbah jan. Luwe apik iki kutute. Ayo gidi ngalorke meneh. Ah iki kutut Sulawesi. Lambe lu karo toli-toli. Kaya ngapa iso anu ur ketekung apa ora? Yo, Mbak Elisa. Wah, ya calon apik iki nek dilombake jos. Ngidul meneh ngalor meneh, kutut saka Tanjung Sari Gunung Kidul. Cetes. Cetas-cetas iki ngopo to kowe? Tak peteti e, nek ora dipeteti ki ra muni. Yo, cetes. Wow, piye nganggo galur. Kong. Wow, piye. Kaya di netke. Ketekong. Waduh. Nek muni jengkel aku gemes lho. Iya. Ora mangkelake aku. Ayo lore. Ah, lore ya. Ah iya mbok kowe iki nek njajal kowe nglek karo pas nyuwara di ur keteng ngono wetenge dinetke ngrak. Pikirane sing ora-ora lho ngono ora. Ya coba jejere. Iya. Kong. Wus. Kong. Wow, terakhir gede. Heeh. Biasane sing kari dhewe iki cilik kok. Iki kok gede. Kong blung. Heeh. Ya ayo iki. Apa kutut apa drembobok kowe? Oh, ketek kong guwek kowe. Guwek ki apa? Guweke burung hantu. Namune mung bengi mung Yo. Ayo Ting. Oh, ketek kong. Ketekong. Kok blero ta aku? Ora blero. Pancen sing blero kae bende jatilan e. Sapa to kae? Mas Lopez sing ngempul kae. Mas Lopez iki lho. Cukur gundul wae. Heeh. Wis gundul e. Cukur neh bentek. Nah, ora ketekong ayo. Lho wis mau. Mau pesan kas. Ketekong. Kong. Apa neh? Kong neh. Kong. Oh, ya kudu durung paham. Kong. Wis. Kunge pindho wae ora. Ya, ngidul. Lah iya. Men kabeh kutute muni. Ha iya, angingu kutut songo nek ora dunake nggo ngapa bantinge wis. Kutut kok dibanting ora. Ayo ngidulke, ngidul. Oh, ketek kok. Brodoli wulune. Terus diculke rame ngipit-impit. Ketekong. Kong. Wis. Jip ae. Jejere kutut kok kunge-kokean kok. Ayo yo kowe. Ayo kutut saya tuwa wis. Unine wis meng. Yo. Ketekong. Ya. Kong. Sip. Wes, terakhir mentoke kae. Mentok. Mentok ki ra tau nganu ya, ra tau nganggo ya, ora tau.
Minta ki ming paling ora ming nyeluk Pak Dene. Piye? Siwa. Karo ming edang anggere mandeg cret. Ya ora asa ora-orane ya mantan putut apik. Ya coba kaya ngapa. Biyen dek rungono bocah-bocah iki durung lahir Prastiwi iki nek ngutut manggung. Wah. Arek gendera. Biyen yo jenenge Tiwi. Ora Prastiwi ning Tiwi semangka apa wi? Pun gadah. Oh iya. Mangga, iya Mbak. Oh piye? Iki malah nek dilombake mbok banyak kowe kalah lho iki. Heeh, sing siji ngerek banyak, sing siji ngerek Prastiwi. Ngak. Kong ngak. Kuling. Iya. Ya dibacutke Mbak Ayu. Saya wangi mundak asri. Oh ya bener ya. Saya wengi iki mundak asri ya. Saya wangi mundak Gedhi. Asri. Kowe tak tonyo lho kowe. Nembang apik-apik tok ganggu kok. Drei mripate. Waduh, lara banget kok mripate didrei. Anjane mripat kaya rating udah 70. Ya. Asri. Mangga. Polahe iki lho. Mbaya nek ibu-ibu kae nembang apa utut manggung iki gatekke sumpah menawa iso ngutut manggung. Malah dijine didamoni. Aisis wong teles. Mangga. Mutar. Ala mangga. Karo nggo ngaso kanca-kanca pembalung yo reng. Ket sore mau jan ngono balungane muni terus. Wah iya nguras tenaga kok. Titikane ketok kok, Truk. Penabuh ki saiki titikane ketok. Angger kon ucul klambi, lengene gedhe sisih. Iku mesti penabuh. Iya. Metikol kae sing siji cilik. Terus Midanget Kang se iki nek nganti iso ora ucal ora kaul. Iki ngopo ya? Tak tukokke kacamata. Tenane kacamata jaran. Mending nganggo ning ngiringan. Iya. Kacamata jaran. Ayo. Karo tak tukokke bedil babi. Lho ngopo?
Nggo mbedel bojone. Yo. Apa bocahe malah kemekelen to kowe iki? Aja sok muni ngono. Ayo, pancen iso jos. Iso tenan. Sik, Bagong semampu dah lho. Kowe tak modasmu lho. Lah ngopo? Gonceng le. Senemret. Apa? Senemret. Semrepet, hah? Semrepet. Semrepet aku. Aku ki lagi kaliman jangan nom. Kelingan zaman enom, ora keliman jangan nom. Ya terus ke, wah golek si anarkis ajar kowe. Mengcengkok kok ngono pamerke. Ya. Keca. Mbok Yoga. Pramita wis. Mbok Yoga wis ra melu, wis ra melu. Biyen nganu operatore mbahne jenenge Mbok Yoga. Edan biyen. Heeh. Kami. Ayo domor ayo. Ngopo? Lah iki kon kami. Nol ya. Urung ana rampunge. Nol ya. Oh. Tak kira nek ngono diundang. Aja. Sugeng langgah ipun para tamu. Iya. Lah tadi praktek ora. Iya. Wangi-wangi mleplek. Keseseken rek. Keseseken ngono. Mak gampang kene petil tangane. Wangi-wangi entek-entek ngono kuwi kok ora kesempatan ta tetung. Ayo iso kewer-kewer sing ngendang. Wis biasa kewer-kewer. Iya kaya apa diaturake ya. Ini wis Mas Katno karo Mas Segul wis ora. Swara dhuwur ya nyandak, swara gedhe ya arum. Iya. Latihane piye? Aku iki ora tau ngerti ta kaya aku tau ngerti aku. Oh, caluru ki jejer. Kuwi do ngene iki. A I U E O A I U E O. Kuwi dimbalke, cangkeme Katno, cangkeme Gul dimbalke. Dadi tibane A I U A U I A U I A U. Kuwi latihane ngono kuwi. Men kompak ya. Ya. Oh, ben. Iki iso lho truk gara-gara ming nembang kutut manggung tok. Awis jam 3 ki. Ya ora apa-apa kaya sing penting iki penonton ngaturi piyai sepuh ki ra masalah kok ya. Ya. Na
Anggere engko pathet sanga menyura Petruk karo aku ora jedal-jedul mesti cepet lakone. Heeh. Anggere aja digeguyu wae. Oh iya. Nek digeguyu ki ideku terus ana terus e. Genjek diantil sik. Men semaput. Nana, mangga. Kene sing saged wae nyuwun lagu. Nyuwun lagu Den, kula nembe saged didongake ndang sehat. Oh, njaluk lagu apa? Apa nek wong lara ki njaluke lagu? Ditumpake kereta. Tapi sing ngrungokke ra mesti miso-miso kuwi. Sapa sing lara? Mas Kadi. Wis ben malane ora tekan nggon aku ngriseni wae. Ya. Pakan. No. Soteng Nendra. Wah. Soteng dhewe. Ngopo kok? Iki muring-muring e wonge. Lah iblis ki tak cokro gundulmu. Anggepe dhek iki Kresna apa piye? Nggo senjata cokro. Ya. Ketang kertungke kok dadak dindeke reng we kene iki nggon seger-seger ya Tru seger-seger piye
Hawane adem ayo diteruske Mbak Ayu. Duh. Aduh. Ya, adem nek krungu wong aduh nek njero ora diadem. Coba ya. Duh. Kedawan aduhe. Aduh. Ngapa iki, Gong? Kepoyo aku. Oh, muni aduhe kok. Di nganu to, diurutke. Aku tak krungu aduhe sinden-sinden. Wah. Ya ora apa-apa. Di ngalorke. Yo, tatin yo. Aduh. Duh. Liru. Ora apa-apa. Aduh. Aduh. Piye kowe kok ngono kuwi gagasan kowe? Ayo wis ben ora apa-apa minggu semangat kok ya. Ngalorke meneh ben ae wis. Walah iki Elisa iki. Aduh. Elisa iki suarane keren kuwi iso lho. Waduh. Malah iso diparani tangga teparo. Mangga. Duh. Aduh. Ngandel ora ropel to dhek isoan. Ngalorke meneh. Yo. Duh. Aduh. Iki ngapa iki, Kang? Anjur sasut-sasut kok ora. Ngrasake tenan aku tak. Yo, ngalorke meneh. Ya wis ben ngono. Aku ora mbayangke engko anting muni piye ya engko ya. Cah isi radong. Ya ora apa-apa ngono iso. Ora iso tutuk lambemu. Ayo, Agnes yo. Duh. Duh. Aduh. Piye kowe? Nganti kaya nglokor-nglokor kaya ngono kuwi. Heeh. Kowe arek adu ra, Ting? Jajal. Ora iso adu. Piye ngadu? Ayo. Aku ora iso kaya iki. Ya ora apa-apa. Biar Ya aku mung iya ngono kuwi tok. Hah? Ayo cah lugu. Wis ora apa-apa meng yung ngono ora apa-apa. Edian ora. Kok meng yung ya wis kowe rasa kowe esuk wae. Ya anu ayo jajare anu kidule ayu. Iya. Kabeh padha kudu niado kabeh. Aduh, apik lho iki malah yung. Iya. Ayo. Duh. Kowe lah dicengkok. Duh. Aduh, ayo. Aduh. Korsine kurang bakoh kowe. Ayo jajare Wahyu. Ben Prastiwi ya ben adoh engko. Nek ora tak ngonoke ndak dora nyambut gawe. Lho, hubungane apa nyambut karo waduk? Ya. Duh. Kowe aduh apa ngorok? Malah bablas turu. Ayo dhek lagi adu pisan terus malik buta. Duh. Jajak terakhir Pras, ayo Pras. Sing tuwa sing ngajari sing apik. Duh. Ngono kuwi lho. Wes. Kita ajar. Ngadu kok kaya wong arep koncatan nyawa. Dan
Gayeng tenan ya. Yo dibajutke, dirampungke monggo. Neno neno Raneng linca yang mas margote nyobon ngaso Kutut manggung sore mau wis diaturake pamundhutane sapa. Wah ya lali aku terus kertase tau lali wis ora ono. Ki ana pamundhutan saka Taiwan, Reng. Saka Taiwan? Oh, saka Taiwan. Heeh. Ini saka Taiwan. Kuwi negara Jaban Rangkah. Ewadene tekan sprene isih streaming. Apa iya, Tru? Iya. Nyuwun lagu apa, Tong Kantong Bolong? Nyuwun lagu Rewel. Wah, apik kuwi cara kuna mau ya ana sing cara kuna. Judule Lailo saiki nyuwun lagu Rewel. Ngomong terus terang yen pancen wis bosen. Heeh. Ora perlu kakean alasan eka warna solah lan seragam waduh aduh salah paham aku tansah mung dadi sasaran timbang ngono kuwi ngomong terus terang kampleng rewel kok jur kampleng ngomongke ngawur ayo mangga tak no ne Andre tekan gone. Suwe tenan lho iki. Bukane suwe tenan lho. Ya ora apa-apa, Gong. Ya mangga. Kuna banget. Aku jak cilik mbiyen to. Oh, sing kerem nembangke bapakku mbiyen. Bapakmu Ki Suparman. Oh, saiki malah dodol ayam goleng ning Jalan Wonosari. Aduh, Pak Ki Suparman beda kok ya kowe. Ah ya, nek ora tau
kondur jebul dodol ayam goreng. Ora kae Pak Parman liyane kae. Karang jeneng ki kadang-kadang ana sing beda. Iya. Ana sing uga sing padha. Nek omong kleru ning nekat iki, Gong. Nek ora diarani Bagong, engko diarani ora gleleng. Ha iya. Gong Reng. Apa tru? Apa? Bapak sowan ngersaning Penemban Madu Bronto. Nanti Madu Kesma? Udu. Pertapan Ngeringin Putih. Yo sowan yo. Pukulun utawa Penemban Madu Bronto kok sajake ora diadep para cantrik kae niate apa kok mung diadep bapak tok kae. Yo nyodong dawuh. Yo jeneng yaning talaka adilangan oh mambang pantepasulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur Samarikoten prayitna semoriris samoriris eko balik blekekekugek sadulita mel enten apa Penemban sesembahan kula Penemban Madu Bronto ingkang sekawit para cantrik manguyu jejanggan kathah ingkang samya mangarsama lah kok mboten kados dinten sak mangke Penemban lenggah piyambak wonten ing pecerabakan mongko mboten sinanding para cantrik pangara manguyu jejanggan ingkang samya suwita dhateng ndika Penemban Kiai Semar, kula wonten dawuh. Apan wis dadi kareping Begawan Madu Bronto dina samengko ora ndak keparengake salah sawijining cantrik ngadhep kalawan Penemban Madu Bronto ya mung Kiai Semar sak anakmu ingkang ndak keparengake ngadhep sabab ana bab ingkang wigati ingkang bakal ndak aturake marang Kiai Semar. Pripun? Wigatos menapa?
dina iki dina ingkang wis dijanjekake dening para Jawata. Dewa bakal matedhakake kanugrahan. Ora jeneng nedya gayuh marang kanugrahan nanging neter marang ketrimaning Madubranta. Nggono wis mahasing asamun teteki ana ing pertapan ngringin putih. Apa ya bakal ketrima uripe Madubranta sarana pikantuk kanugrahan umapa ta ora? Sayekti uripe Madubranta isih kelepetan dedusan lan tansah kudu manekung marang ngersaning Hyang Mahanasa supaya dosa ingkang sinandhang dening Madubranta isa ilang saka lair lan batinku. Nanging yen to pancen mengko ketrima uripe Madubranta pikantuk kanugrahan ya mbok menawa iki undu-unduane nggone wis nuku sarana tapa brata ning pertapan ngringin putih kene Kyai Semar. Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Nek ngaten ndak malah kula ganggu sampeyan. Mang sekecake le ulah kasutapan. Kula ndedonga mugi-mugi pikantuk napa sing sampeyan karepake, Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang